Para sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kalian Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Gesita Sahid Dalvia. Kanthi irah-irahan Kinanti. Hawa adem rumesep ing jroning ragaku nalika aku teka ing desa cilik iki. Angine mubat mabit, swara endah keprungu saka manuk-manuk sing mabur mrana mrene. Aku nyawang ngalor ngidul, isine wit-witan, kembang, manuk lan awang-awang kang endah. Sasuwene aku urip ora tau weruh wit-witan kembang-kembang kuwi mau. Aku nutukake mlaku golek wong supaya bisa tak takoni. Banjur aku ketemu bapak-bapak nggawa dami. Assalamualaikum, Pak. Kula badhe nyuwun pirsa, punapa mriki wonten griya ingkang kosong? Wassalamualaikum. Loh, kowe sapa to, Le? Kok aku lagi weruh kowe saiki? Wangsulane wong iku. Kula tiyang saking kutha badhe pindah wonten ngriki, Pak. Nami kula Aji. Kula badhe pados griya ingkang suwung. Oh, aku Karto, salah sawijining tani ing kene. Ana omah cilik panggone ning dalan cilik tembusan gunung kuwi, Le. Coba kowe mlaku nurut dalan cilik kuwi. Wangsulane Pak Karto karo nudingi arah dalan cilik kuwi. Lah menika griyanipun sinten, Pak? Kula badhe nyuwun palilah rumiyin dumateng ingkang kagungan griya niku. Sing duwe wis mati, Le. Ora ana wong sing gelem ngrawat omah kuwi. Nggono bae. Oh, inggih, Pak. Matur nuwun. Aku banjur mlaku nuruti dalan cilik sing dituduhake Pak Karto mau. Dalane pancen cilik banget, paling-paling mung bisa kanggo liwat wong loro. Sakiwa tengene akeh wit-witan gedhe. 10 menit anggonku mlaku ana omah loro jejer. Omahe sing siji ana pagere, lan sijine ora ana pagere. Aku bingung sing dikarepake Pak Karto. Omah suwung kuwi sing endi? Ora let suwe ana kenya metu saka omah sing ana pagere. Assalamualaikum, Mbak. Kula badhe nyuwun pirsa, menapa griya menika mboten dipun lenggahi nggih? Pitakonku karo nuding omah sing ora ana pagere. Inggih, Mas. Wangsulane kenya mau cekak banget. Sabanjure aku mlebu omah suwung kuwi. Omahe cilik, reget banget, akeh sawange lan gendenge akeh sing bolong. Nanging aku ora sambat kahanane kaya ngono. Aku malah bungah lan sujud syukur marang Gusti. Isih bisa entuk omah gratis alias ora mbayar. Sedina mruput aku ngresiki omah iki. Sawise kuwi aku lungguh ana kursi ngarep leren dhisik. Kenya mau isih ana njaba nyaponi latar. Tak sawang kenya kuwi ayu banget. Mripate sumorot kaya lintang. Eseme pait madu, rambute ireng janges. Atiku langsung madeg. Ngerti kenya ayu kuwi ujug-ujug nyawang aku. Dheweke langsung mara nemoni aku. Mas, panjenengan saking pundi? Kok kula dereng nate pinanggih? Pitakone kenya ayu iku suarane alus lan grapyak banget. Kula saking kutha, Mbak. Nami kula Aji. Kula pindah wonten ngriki amargi sampun bosen urip wonten kutha, Mbak.
wangsulane nyimpen wewadi. Nami kula Kinanti, Mas. Lho, urip ana kutha ki ora kepenak banget to, Mas. Golek kerja gampang, wis ana kendaraan rasah mlaku, akeh pawiyatane lan sapiturute. Kandhane Kinanti sajak akrab lan malah sok nganggo basa ngoko. Nggih leres, Mbak, nanging kathah tindak durakane, kathah polusine, kathah kenistaan saking kanca dhewe lan sanes-sanese. Oh alah, mekaten to, Mas. Ya wis, aku tak mulih sik ya, Mas. Mengko yen ana apa-apa njaluk tulung aku wae, ora apa-apa. Oh iya, menawi nimbali kula Kinan mawon, Mas. Oh, inggih Dik Kinan. Iya, Mas. Sabubare kuwi aku lan Kinanti sangsaya cedhak. Aku kerep diajak mlaku-mlaku ngubengi desa iki. Aku uga ditepungake karo wong-wong desa. Kinanti katon sumringah. Gemuyune katon saka sulah bawane sing etes. Endahing pasuryane tansah sumunar. Atine tansah becik lan lugu kadya weninge tirta ing tlaga. Rasane bungah banget, bisa cedhak karo Kinanti. Nanging aku wis mudeng yen dheweke duwe pepujaning ati. Aku ora tau weruh sapa pepujaning atine kuwi. Wong-wong sadesa uga padha ora ngerti sapa pepujaning atine. Mung Gusti kang pirsa. Aku uga ora tau weruh ana ngendi dheweke nemoni pepujaning atine kuwi. Padatane Kinanti lunga nemoni pepujaning atine wayah bubar maghrib nganti wengi. Aku tau ngetutake Kinanti, nanging mlakune Kinanti cepet banget. Gek blusukan ning jero alas surup-surup. Aku banjur mulih. Urip ana desa pancen kepenak tinimbang ning kutha. Ana desa yen ora duwe dhuwit bisa metik godhong-godhongan sing ana ing sakiwa tengene. Arep mangsak jangan apa wae bisa. Untung aku bisa mangsak senajan ora pinter-pinter banget. Coba yen ning kutha ora duwe dhuwit wis bakal ora bisa mangan lan mesti utang ning warung. Wareg nanging utang kuwi rasane ora kepenak. Ana desa akeh sesawangan sing ijo-ijo ngademake mata lan ati. Ning kutha mung nyawang motor lan mobil sak polusine barang. Duh, ngegirisi ati. Aku ora tau crita marang sapa wae babagan wewadi iki. Kinanti sing cedhak karo aku bae ora tau tak critani. Aku pindah mrene amarga lara ati marang kancaku dhewe. Dheweke ngrebut pepujaning atiku sing wis 6 taun sesandingan karo aku. Ancasku mrene supaya bisa nglalekake babagan kuwi. Aku dadi wedi ngronce katresnan lan wedi duwe kanca cedhak. Kinanti mung tak dadekake kanca cedhak bae amarga dheweke ya wis duwe pepujaning ati lan uga amarga aku wedi duwe kanca cedhak. Aku ya ora pati cedhak karo para pemuda ing desa iki. Aku wedi lelakon biyen kuwi dibaleni malih. Wis cukup anggonku ngrasakake larane ati iki. Kinanti wis tak anggap kaya adikku dhewe. Kerep tak godani yen pas nyapu ing latar. Kerep mangsak lan mangan bareng. Kerep mlaku-mlaku bareng lan liya-liyane. Nanging aku isih penasaran karo pepujaning atine Kinanti.
dheweke karo aku bisa ketemu mung pas wayah esuk lan awan. Nalika wayah surup dheweke wis ilang. Aku duwe niat takon marang Kinanti. Ananging kok atiku rasane ora kepenak arep takon. Yen aku takon babagan kuwi, mengko Kinanti nesu marang aku, gek kepriye. Duh, rasane ganjel ning ati. Wis setahun aku ning desa cilik iki. Setahun uga aku cedhak karo Kinanti. Nanging keri-keri iki pasuryane Kinanti katon mbesengut lan kerep nglamun. Kinanti ora tau ketok sumringah maneh. Mripate kadya damar kanginan. Tak takoni prastawa apa sing kedadean. Ana apa to, Dik? Kawit mau mbesengut karo nglamun bae. Kinanti mung meneng bae. Crita to, Dik. Prastawa apa sing jalari kowe mbesengut lan nglamun? Pitakonku sareh. Tak sawang pasuryane Kinanti kanthi kebak pengarep-arep. Sawise iku Kinanti gelem mangsuli pitakonku. Aku tresno banget marang pepujaning atiku, Mas. Kabeh tak pasrahke dheweke uga kelebu kesucenku. Aku kaget banget. Aku kepengin ngerti sapa cah lanang sing tega banget ngrebut kasucene Kinanti. Dheweke pinter banget ngerayu Kinanti sing lugu lan lagi nadang kasmaran. Rasa larane atiku ngluwi jaman biyen. Kinanti wis tak anggap adiku dhewe. Sapa sing trima kasucene adine direbut wong sing murang tata. Wis 3 dina kok Kinanti ora mulih. Aku banjur nyuwun pirsa Pak RT menawa dipamiti Kinanti. Jebul Pak RT uga ora pirsa Kinanti wis lunga 3 dina. Aku lan warga desa mubeng-mubeng golek Kinanti. Kabeh nganti blusukan ning alas-alas. Amarga Kinanti asring banget lunga menyang alas. Watara 20 menit ana wong kang jerit. Ana jisim! Ana jisim! Aku lan para warga enggal mara menyang swara iku. Jebul jisime Kinanti. Jisime kaku, anyep lan tanpa awer-awer. Awake sing endah wis kebak cakaran manuk. Aku kaget banget lan ora percaya kedadian iki. Sopo sing wis tegel marang Kinanti? Apa iki sing jenenge urip? Aku pindah menyang desa supaya bisa nglalekake rasa lara atiku mbiyen. Saiki malah tambah lara ati nyawang Kinanti. Akhire kaya ngono. Nanging ana babagan sing marai aku gumun. Senadyan Kinanti mati ngenes, nanging saka pasuryane sumunar cahya kang endah. Carita dening Gesita Sahid Dalvia. Saking kula pribadi Subadi Prawata ngaturaken sugeng riyaya Idul Fitri setunggal Sawal 1426 Hijriah. Sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang. Nomor gangsal 11 tanggal 9 September 2017 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.